Deh, kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalam anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahan iki. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite bapak malah Bapak. Syukurilah. Ibiat. Lah. Wingo nubruk raine ning pletot lho wingo. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus Iki lho impron iki. Iman yakin kuat. terus Improne iki iso. Kamu kok ngembari dalangnya namanya Imron? Hah? Dalang kok impron iki Akbar. Impron. Lho Mas sabar ta ngomong. Piye Mas? Ngomong piye, Iman iki ngomong lho piye? kuat tapi Imron sing gak kuat. Lho. jenenge kok akeh men Kamu Imron. jangan namanya jangan Imron. Apa? Dar gombes. Kondar gombe kok. Utun. Lah ya kuwi jenengku kabeh kowe. Piye jenenge Akbar kabeh? Gurune. Gumantung keadaan jenenge. Gumantung cuaca dan keadaan. Ken, nih ceplok, Nduk. Ini mengucapkan salam dulu. Lah. Iya. Assalamualaikum. Ya toh. Awas lho. Awas lho polahane Rumah sakit kabeh mboten nggih. Aduh. Oh. Wes, Lah kaya patung. Monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake. Kaya patung sapi son ageng lho. saya mengucapkan selamat. Nggih. Disawang to dem motone. Wah, Matamu dhewe. Hei! Aku dimatakno lho nek wong gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge Saliman kene kene Mas. Oh iya. Di. Kero nggih to. Nggih, gareng niku Garengi kero. Loh. Lah tanganmu kok ireng. Sinden ayu-ayu ra gelem iso. Nggih, minal aizin wal faizin, luputmu ya Dik, nak sepurane. Kualek cangkemmu. Luputku dhe sepira-pira aku njaluk sepura marang sederamu lho. Ngono. Luputmu Dik, sepira-pira luputmu tak sepurane. Bener kuwi. Sing tuwek akeh salahe, sing nom njaluk sangune. Nah. Nggawa dhuwit ora? Wah, biar wae lagi pisan dipalak kowe. Sik kan, sik genah. Lemah lembut. Orang tua itu sebagai senior apalagi sampean ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis ping bolak-balik ketemu enek ping 5 ya toh setahun pisan aku rong tau lho sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamangka wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh Syukur kowe. Nyangane awakmu rezekine akeh. Sorry ye. Weh. Nyapa kok sorry ye iki lho. Ah bojoku dhewe ra tak sangoni kok ben modar kok. itu tidak boleh lelaki apa itu kayak gitu ndak boleh Seneni Nduk. Ngono wi ora oleh. ngono Mas Kok iso aku? yang dinamakan lelaki itu apalagi wis bebojoan wis nikah jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe dintekne bah ora bah ditabung bah ora Nah ayo tuh rezeki lelaki. Iya Nduk. Ngono kupingmu wis ngene. Raimu. Aimu lewe. Malah ngrai-ngraino wong. lek sampean ngono wis omah-omah lah Mas sabar urung ini harus diberi contoh Pak Dik Mungkin lho. Contohnya aku ki. Lah, apa ya mbok brune wong wedok? Duitmu apa ya mbok brune wong wedok? Alah bayarane mbah anu ngomong bayarane ora ndak ngomong ngono ora bayaran. Kakean nek nyelempitne dhuwit dana kenakalan niku. Nduk, niken. Iki lho. Iki minal aidin wal faizin Minal sik bener. aidin wal Nah, iki supaya becik ya toh. Supaya becik iki ya kudu enek tokohe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. betul Ngono. Bapak, Ibu, Bapak, ibu, Bapak, Ibu, anak. Maksudnya iki simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaula muda semuanya. Terus Suasananya masih di alal bihalal. iya Oh, ngene ya, wis Piye? Kan Dik ini kan paling muda di antara bertiga. Iya, betul. aku paling tua
tuamu kono. Oh ya Anu aku dhisik. kowe. Nanti ganti-gantian peran. Iya. Tapi aku Aku- dadi bapak sik. Bapak, Heeh. Aku. Ini kan anak. anak. Aku gak ibu. Nanti Kan ada bapak sama ibu. nanti dijol-jol. Nanti dijol-jol. Peran Aku nanti bergantian. di bapaknya juga. Iya. Berarti aku punya no. Hei, punya apa? Punya apa toh kan? Punya brengos. Oh iya, bapak. Ya nanti ambil brengos saya nanti ya. Aku bapak sik, Bapak, Dik Niken anak, anak. Mas Gareng ibu. Ibu. Ah, Ya. nganggo kutung. Kamu pakai jilbab. Jilbab Iya. kamu. Yo yo, selendangnya. Jilbatan sih. Jilbaban copot lah. Alah. Ini simmer loh. Lah, simmer. Di tahun 2024 simmer. Iya. Kamu tahu gak Simmer. Aku udah ingin Rambutnya diore ora iki? Diore. Yo. Iya no, iya. Diore. Kamu punya rambut. Rambutnya yang di bawah. Iya. Rambut sing banyak kok aja kan yo. Kok Iya. baunya badek toh Badek rambutnya. Eh, Ini ndak keramas. kamu ini, itu Mbak. kalau ngomong itu yang cangkemnya itu yang jangan gitu dong. Apa? Ampunan. Oh, dalang kok dijejeli tangannya lho. Ya lagi iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Biasanya aku dijejeli ya, anu nih. Ah. Itu maksudnya itu. Ayo. Lah, ayo, itu itu Ini ya. karetnya. Ujung-ujungnya dikasih kudung. Aku ini ada setnya enggak? Iya. Enggak ada set. Set kuwi aku menungso kok set to, Nduk. Jamput. Wah, dah Jan. Ide ayune. Ya mau kabar kolu mbak iki. Ora apa-apa, Ya, gampet-ampet. monggo ingkang badhe ngersakaken ini Oh, Mas. gampet-gampet. Gratis ongkir. Kir-kiris. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, ben ayo dah aja. Ya Allah, ya Allah. Kasihan lah. Monggo ingkang badhe ngersakaken monggo 15.000. Sak pijete monggo ora ndek dhuwit ya sok mber apa-apa 5 wulan kas. Yarnen. Masa mbokku dadi genggek ngene. Genggek piye? Lah piye nyapa tawa-tawa? Ki meranke suarane wong wedok. Upama kene. Duduk sini. Kamu jadi ibu dulu. Ibu. Aku jadi bapak. Mas Akbar malah ngono ya? Apa? Dek nih kan, Iya. Mas Akbar saiki selerane maleh karo aku. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo Rita lek gelem jajal to sebulan golek ngono wae pateni Akbar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketoprak tipis-tipis. Duduk. Wah, oke. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Oleh, masa Ramadan enek ketoprak. Ramadan Jawa iki. Ah, iki. Buah. Pak nih, Apa bune? Ki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sungkeman. atiku karonto-ronto Pak nih. Duwe anak wedok siji. Kok ya nganti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron to. Iya. Lambe godir. Matane. Ayo, lagi lho anake dhewe wis Lho, teko. lah kae. Lah kae anake dhewe sing teko. Ya. Londone kendok. Ndak. Kene Nduk. Aku to. No. Ayahku to. Oh, aku dadi anake. Anake Toprak gak tau payu yo ngene iki. meneng iki su anu ki ketoprak anyar. Sungkem bapake dhisik, Nduk. Sungkem Iki bapak. pomone anake bar dolan terus mari ngono apa jenenge mara ndek omah. Ayo. Iki pomone anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Kok terus mari ngono mara ning omah ki omahe kan. Iya. Kita dolan sik ya. Saiki wayahe teko kok dolan sik. Gacok wong mengko. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Minal izin wal faizin, mohon maaf Bapak. lahir dan batin. Ah ning bapak sik. Aduh. Bapak. Minal aidin Minal izin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya. Sepira gedene lupute Bapak. Muga-muga Bapak iso mlebu swarga. Iso malah nyedake wong tuwa. Ya ora kan doa terbaik. Ya, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nok. Apane aku cah lanang ya toh, mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Kok malah curhat ning. Ora ki bapak anak kok. Anak kok.
Kok ngono? Sikut Bapak, apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi Bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku iya. udah punya salah. Oh iya. Cuk. Sini sungkem sini. Hei. Bapak Jan. Nggak asik. Iya, enggak asik. Wes salim bapake wes sungkem wes. Loh kok ndak dicium? Lho kok Kuale. Sing nyium tangan kuwi. Nah, saiki genti Ibu. Nangis nangis ora apa-apa, haru. Rupane Ibu. Surga di telapak kaki. Betul. Wah. Surga di telapak kaki. Disungkemi anake kok malah ngalih lho. Kalau namanya suami istri, Sungkem semua. surga di telapak kaki suami. Heeh. Ibu. Lah, mbok ya sing apik Ibu iki. Apik awakku remuk. Golek sego samplokane. Urung saliman lho. Urung saliman kok lagi anu wis nyerah. Salim sih. Bu, Oke. nyuwun Iya, sewu. Heeh. Mugi-mugi panjenengan tansah apa? Aku ndak ndek salah Mbak Ibu ngarai. Ya ampun Ibu nangis ya Allah, Ya. nangis. Rupane iki lho ya Allah nangis. Nangis Ibu nangis diusapi. Wis gah. Gah. Ngapa iki? Aku mau nang ngene iki dadi gue Oh, ganti peran. ora kajen. Ganti peran. Ganti Kamu peran. mau jadi apa? Aku dadi Aku anak. sama anak. Iki bapak Ibu. Iki ibu, Kowe bapak. aku. Bapak. Aku anak sih ya. Anak. Ya. Oh, iya. Oke. Kowe metumu keri panggahan. Oh iya. Ya, Betulan sih. Aku anak karo ibu. Modar wong loro. Oke. Tedok. Gedung. Bu. Piye sayang? Anakku tersayang. Please deh. Kalian itu gimana tik? Anak ora apa-apa. Ibu. Dalem anakku. Ibu. Ket biyen ora enek perubahane. Ayo. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman Ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga, Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, Bu. Mosok to, Le? Malam takbir pamite Bapak malah Bapak Bapak nyapa? karaokean. Bapak karaoke. Orang malah takbiran, orang malah menyambut Mosok tahun toh? baru malah karaokean, Bu. Bapakmu wi Bapak sing wajahe kaya nyambek wi. Gelem karaokean. Karaokean. Ora malah ge nyangoni kowe. Ora, belas Bu, belas ora disangoni THR, belas. Bapakmu wi. Mosok to bapakmu wi? Aduh dah. Kok pangga? Tadang. Aja nyebut jenenge Mikan Salindrek. Lah urung wajahmu remuk le. Syukur Pak we. Mongko we mudar. Mulai. Wani ngance omahku lek ra remuk dasmu. Piye to, Lek ra Ki? we ngalih. Ha iki. Piye to ki? Ngalih. Takbiran. Riyo rene bapak ra apa-apa penting kowe bongkok. Bar. Takbiran. Hei. Apa? Bapak. Bapak opo? Ya toh? Bener toh? Bapak Opo? nyapa le bapak? Kerasa nyedek aku tak untal dasmu. Karaokean karo LC katok sak mene-mene. Modar ki kok aku. Wes, wes, mau aku. Jene kurang apa to, Mas? Aku kurang apa? Wes syukur we. Aku kurang apa, Mas? Apa kurangku? Apa aku gak ono apa-apane? Padahal wis tak apa-apane. Wes piye? Ganti peran nek. Aku dadi bapak ora kajen. Iki pergantian pemainnya ning nggur karek siji lho. Karek siji, nggone. Kowe dadi anak. Wah, aku dadi anak. Lah dadi anak iki mesti disayang. Sangoni. Sapira salah anake mesti Iki lho cocok aku nek dadi anak seneng aku. tangkap Mas Sabar.
Dadi anak. Ayo, duduk. Duduk lah, dhewe bapak ibu. Nah. Ibu. Pak nih. Yo. Rene apa nih? Piye ibu Bar iki sungkeman. Heeh. Iki ditata sing rapi. Ben ora ireng kabeh. Nek kangen tak wedaki to sini. Ibu. Piye, Pak? Iki malam takbir. Yuk. Malam takbir kuwi sunah rasule. Maksudnya takbiran. Tapi aku krungu suarane tangga. Nyapa Pak Bu. nih? Ya ampun. Urung anake dhewe. Anake nyapa to nyapa ora apa-apane kok wis anake dhewe. Nyapa Pak nih? Anake dhewe kan wingi kan pamite dina iki takbiran. Terus. Tapi jarine tangga sampe ngomah bengi iki malah balapan. Bapak sapa sing ora wirang? Dek mau ki tak VC ki takbir keliling lho Pak. Assalamualaikum. Saya menengah sik ning kono sik. Wis syukur wis. Pamite iki takbiran. Takbir keliling Ah, ki wis lho. mbok VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tangga sampe ngomah ki lho. Jare tangga sampe ngomah ki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sapa wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Ya apa ora? Ya Allah Pak Ne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodo ran ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu. Iya, Ya karo kowe. Turun. Lho lah kae anake, lah kae lho. Ah, hei. Anakku Rene Rene. Kangen di. Takbiran. Kangen di. Takbiran, Bu. Kangen di. Takbiran. Kamu tekan di. Takbir. Sekoni cangkeme ngomong ya nangi. Muter kowe. Takbir apa takbir? Takbir apa takbir? Ding ding. Bu aja ngene Bu. Malah buke ngono. Aku takbiran lho, Bu. Atas sono, Pak, atas sono, Pak. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok motone abang. Lambene kok mambu. Nambene kok mambu naga. Aku ke Kok ngono. wajahnya kaya naga ya kan. Nah yo Ah, bapakku yo naga. ngawur ae. Aku ula cilik. Piye? Kowe ngaku Kowe ora? ngaku apa tak sodet? Aku lo takbiran Aku apa tenan, tak Pak. dah? Takbiran apa mendem? Takbiran, Pak. Ya Allah, ya Allah. Maling nek rong bonyok, kuwi mesti rong gelem ngaku, Kowe takbiran apa takbiran? Iki sandale sapa iki? Selapku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir ngaku kowe mendem. Ngaku ora ya Yakin, kita Pak. ini anak teleke lho iki. Anak teleke lho iki. Ya ora, Nduk. Ora. Ambunan Aku nek telek tenan. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jare pamit tak bucah kok ora iso, dikandani wong grek. Wis, Pak. Rumangane apa? Ayo, nikat ora? Bapak wis, Pak. Rupane kok ngece. Bapak wis, Pak. Ngece. Aku takbiran. Aku geterono. Lho wis, Pak. Tak aku apa sing mateni, Pak? Walah bangetan ta ya. Ngene bojoku mentolo mangan kayane. Ya Allah, ya Allah. Piye? Mangko dindi gak bener, bapak ra bener, mak ra bener, anak ra bener. Dilanjut apa ora iki? Sungkemane dilanjut ora? Gak wis, jan. Nyapa? Ora sungkem-sungkem rata jaran aku. Lah nyapa? Gelem diterusne yo, gelem kok awakku. Iya. Kok marah-marah toh? Kuwi lho. Piye iki namanya tidak profesional kerja? Tidak lah. Kuwi lho. Gimana sih? Profesional sih profesional, tapi ini awak saya remek, gepui. Rumangsa. Aku arep males karo dalange sing opahe kono. Sampai aku kurang ajar mulai ra bayaran. Saiki sampean dadi apa? Wis entek Dadi apa? Aku wis gak dadi-dadian gak paten aku. Dadi gareng. Ah. Dadi gareng. Topine ae digosek ini. to, topine Topine digosek. digosek ben
Heeh, nek ngono malah ora kaya gareng. Ben ra kaya Power Kuwi lho Rangers. jane rinjinge sapa kuwi jane iso digawa ning dhuwur panggung iki lho. Bah rinjinge nggon rias mau. Mawur ngene tuan rumah barang mbok gawa. Ora ono kok. Tase sapa kuwi? Tase simer-simer. Tak ki ngadai sandal lumayan. Topine dienggo sik to, topine gareng lho. Heeh. Dikerencet sik. Ah, ngono. Walah, alah, kaya ayu-ayuwon mangsamu. Ya. Kowe iki kaya penyanyi rock ngono kae. Dis karo rambutnya di apa? Diore, dijambak. Diore terus dijambak. Ayo, wah, piye? Kok nyambut gawe rong ngantek anu suwi kok wis rupane celonengan ki lho. Ora perkara kuwi lho diobo-obo awakmu karo niken iki. Ya ora ya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan ki asine iki ganteng. Lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho seksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho ning wis peng 5 ya ta. Peng 6 iki. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilikmu biyen jemblu sing ngomong aku, Nduk. Nggih, astu Mas. Oh, nggih ta? Nate didusi kalih niki nggih riyen. Lho, dileblebne ning jeding, dileblebdusi aku. Menengo sik, menengo. Dileblebne ning jeding Mas anggitmu Mas ya Allah Mas disiksa Mas. Kok kejemen to? Kok kejemen? Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to Mas. Ning padahal awakku panas lho Mas. Dileblebne ning jeding ngono kuwi. Niken. Ya Allah kok. Niken. Bareng gedhe ngene iki ya. Kadang no Mas aku lek gak mentalan ngono kae no tak kei dhuwit. Terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis tuwek ra ndek bam nduk ora das riwak. Biyen jajal cirangan ndang andokno. Wong aku mangan soto Pak kowe mangan sok goyal gayir ngiwon. Ya kok teko tangane mesti ngene. Lah iya. Iki ngono nandakno gareng tangane cekot. Oh. Tangane cekot duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke liyan. Oh. Ya. Sampeyan ngerti gak iki mau acarane apa? Ah, Acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yaswanipun. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Berkah barokah. Amin. Angsal rahmatnya saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengini semua banyak orang. Ya toh Amin. pernikahan yang ke-20 anniversary. Anniversary. Aku gak iso ngarani dua saperi ngono. Mas Gareng dekne kan iki Pak Haji Eko Nggih. masih lenggah mboten? Pak Haji Eko tasik lenggah napa mboten nggih? Oh Sik. nggih, bebele tasik lenggah, bebele wonten dangane penggalih minggah wonten ing pepanggungan. Apa buajah? Kalih buajah sekalian. Heeh. Monggo sing longgar pundi. Menawi karenan lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Heeh. Tasik lenggah mboten? Ah, monggo Pak Haji Eko aturan minggah wonten pepanggungan. Nah, niki momen langka gitu. Jadi harus diabadikan. Oke. Monggo Pak Jeko katuran minggah wonten ing pepanggungan seperti itu. Cekar saking sasana pernikahan. Nunuju panjenenganipun Bapak Haji Eko. Saribit ingkang garwa nunuju panjenenganipun Ibu Hajah Asih. Loh. Gelange jan masalah. Ya Allah. Mboten Bu. Kula namung Niken. dalam Kaya mripatmu ki kok nyawang gelang. namanya perempuan. Perempuan. Mbok nek pengen gelange matur karo aku. Apa mbok tukone? Lho, sapa sing ngomong? Wong takon matur. Aku besok beliin ya. Ya. Oh iya, aduh yang gini loh Mas Akbar ya malah bahasa saya malah ngompori malah. Wilujeng dalu, Bapak. Nggih, wilujeng dalu. Piye to Kok gur senduk-senduk ada. Ya ora ngono ya, Niken ki takon ngomong cangkeme. Hei. Ya wis lah. Tuwek kok ora iso ngomong lho. Nah. Dibayar larang lho
lho, pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Kok 2 juta. Sampai 2 juta tenan. DP ne. Aku muni amin. Monggo Pak Hajeko, Ibu Hajase mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Nggih. Monggo. Puas iki kok Puas nanggap malih, Pak. Nggih. Matur nuwun Mas Akbar. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar, cuman ini ditambahi sedikit. Nggih. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar dan juga Mbak Niken yang sudah sangat memeriahkan acara ini pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu Hajase, mbok menawi ngendikan napa? Ada sedikit kata dari saya cukup bahagia, senang, puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Tim Asta Brata. Asta Tobrut. Ya, yang luar biasa. Asta Tobrut. Lajeng Bu, lajeng. Saya terima kasih buat tim Asta Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Jadi saya sangat senang dan puas. Amin. Insya Allah aku dieling meneh Mas, bae nanggap ke katuran malih. Amin. Penusan damel gareng ponder. Ponder. Estu. Aja Mbak, ngesakno lho. Mulas kok ngene ojo mentolo men sih. Bu, jenengan melah kali kula, Bu. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Jenenge Akbar kali Niken niku masalah tega kali kula, Bu. Yo ben, lha wis tega ambek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene ra diobok-obok. Lah ngopo ora tega? Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request nopo badhe nembang apa request nopo? Request lagu nopo? Request. Oh, Pak Eko karaoke nyanyi. Nggih. Napa Pak? Enggak, Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri nemen. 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 Oke. Siap Bapak. Monggo dilanjut Mas. Oh nggih. Matur suwun sanget. Nggih. Wes napa Pak? Ngrego-ngrego-sen napa Pak? Mboten sak rego-rego Pak. Ya Allah. Olah HP. Tas kula niku gedhen rumangsan, Pak. Pak niki wae lagune nemen nggih, Pak. Nemen. DP-ne riyen, Pak. Nggih. Mengke lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Napa malih kibote wah niku jajan kadange digawa. Sabar, Tris. Terayo jenenge bocah yo ngene iki teh, ya sabar ya. Dari tim Bani Sukarti atau dekornya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida mungkin yang pakai baju. Ada Mas Ferry. Pakai baju. Ayo joget-joget di sini, joget bareng ya, enggak apa-apa. Ayo, enggak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini, Mbak? Mbak Rosida. Mbak Rosida. Monggo, Mbak. Ayo Mbak, ya Mbak Sida biar. Monggo. Malah kok padha karo aku. Jadi tadi waktu di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Katanya gini, gimana Tante Asih kalau saya mau foto di pangku sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, iso Mas Akbar sok gepeng iki kok. Monggo. Mas biar kaki satu dan satunya. Mau minta foto, tapi di pangku syaratnya Mas. Pakai 2 lutut, orangnya segini Mas. Aduh. Mas Akbar langsung mundur dong. Aku langsung ngambekan dowo aku. Ya ampun. Akbar langsung Al-Fatihah. Ndak Mas guyon. Nggih, Ya, guyon aja. Kadung mak teratap paling. Hei. Ora Mbak, guyon tok kok. Guyon tak kok. Guyon aja. Nemen ini Mbak Rosida mau Mbak mencoba. Rosida Tobrut. Ya ora. Mboten Mbak mriki. Wis tak dekep Mbak. Nggih mboten mriki. Mboten Mbak ya Allah. Kok enak tambahane. Mau menjoget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Bani Sukarti. Oke. Double.
Oke, siap. Monggo temen. Oke, Dek Niken bersama. Oh, malu-malu kucing. Anjir. Ojo ngawut ae. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosi ngene. Rosi. Kene wong ning kono padha iri kabeh soalnya aku iso jejere karo sampean. Kan wong ayo foto yo foto. Wah, miji. Mbak Rosida, nanti kalau joget sama Dik Niken, nyanyi sama Dik Niken, nanti jogetnya Dik Niken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Dik Niken ditiruin. Pokok udah sampai bokongnya dikek ngarep. Iya bokongnya kayak ning ngarep ki. Piye carane? Terus Lah wong iki bokongnya nanti Mbak. Niken. Mboten Mbak. Niki lho. Bokongnya kan teng mriki to, maksud kelae ngoten lho. Mengke madhepe teng pundi ngoten lho. enggak. Iki bangkeanku cek tak tinggal. Pargoy Mbak, zaman sekarang gitu yang sentit. Ayo to Mbak, ndang lo jajal aja. Tuh. Baik. Baik. Akbar yo nyawang babar. Ora. Ayo nyawang to. Boten. Ora nyawang mung lirik kok Ken. Rumangsaku. Anu, ki ada sego ki ngesek sego lho. Ora Mbak ya Allah. Wih, berarti ayem kok Mbak Niken. Ayem lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo Lho makane saking sakti iki ora nek perubahan iki. Tapi wingi wis turun kok Mbak Rosida, bobotnya turun 2 on kata ya. Turun di bawah timbangan. Gorong on. Ayo nemen Mbak Rosida bersama Dik Niken Salindri. Oke. Yo. Batekna yo. Oke. Harta palwanu ting ranu Dresing karasaning sun dening kanyut manis elingira Gusti roning kamal mirah ingsun semira ing muni Sidat agung ing narmata sadroning aguling menawi mboten kelentu ing pamawas menika bendara kula ing Plongkowati Raden Abimanyu ingkang kepareng rawuh iya Wa Semar bekti kula katur nggih Gus Wa Semar wis ndak tampa wonten wigatos ingkang pundi ndara dene paduka kestu rawuh wonten Karang Kadempel mriki tak kira Wa Semar kang bisa ngudari reruwet madhangke pepeteng iki punapa ingkang dados sundraning prakawis Gus ampun ngantos slendro ingkang dados manah handika ora ana sing tak penggalih kejaba mung murcane Kanjeng Rama Harjuna saka kasatriyan Madukara murcane Kanjeng Rama Arjuna wis ana tricandra utawa 3 wulan iki Wa Semar sapa kae
bali ana praja Ngamarta. Iya, Mo. Wah, niki kula sawang Ndara Abimanyu. Iya, Petruk. Bekti kula katur nggih, Den. Iya, Petruk wis ndak tampa. Kepiye? Kepiye asile kowe saka negara Ngamarta antuk gawe apa ora? Ngene ya, Pak. Sak tekaku ana si pinggil praja Amarta iki mau jebule kedhisikan karo rawuh sinuwuning Mandura Prabu Baladewa. Kang sarimbit karo Patih Ngastina ya kuwi Patih Sengkuni. Lah tinemune sinuwun Prabu Baladewa ya duwe perlu kang padha ya kuwi nyilih wujude jimat Jamus Kalimasada. Wekasane dadi geger nganti dipisah kelawan Ndara Werkudara. Sak rampunge dipisah Ndara Puntadewa nyusul njuk ngendika isine pangandikan sapa wae bakal disili wujuding jimat Jamus Kalimasada yen bisa mujudi kembang sing jenenge Sekar Jatiwasesa. Kabeh mau wangsit sing ditampa dening Prabu Puntadewa, Pak. Sekar Jatiwasesa iya, Mo. Ate angel men sarate. Kuncung nganti gelung aku lagi krungu iki kembang kok jenenge Sekar Jatiwasesa. Wa Semar, pripun Ndara? Biyen Abimanyu kaya tau ngerti kang aran Sekar Jatiwasesa mau. Kembang mau papan dununge mapan ana tanah sabrang. Ya kuwi ana negara Paranghagni. Lah banjur Wa Semar goleki kembang mau bakale diagem kanggo apa? Kangge syarat ngampil wujuding Jamus Kalimasada, Gus. Awit Semar badhe gadah damel nggih niku Semar badhe mbangun kayangan, mbangun atine para manungsa, ndandani mental kang sarta moraling para kawula. Yen pancen kaya mangkono wae, ayo luwih dhisik bakal tak bantu. Ing areh ngupadi Sekar Jatiwasesa, mbok menawa Sekar Jatiwasesa kang disuwun kelawan Wa Puntadewa mau ana sambung rapete kelawan murcane ramaku Raden Arjuna. Dados niki sesarengan tumuju wonten ing Paranghagni. Ya aja kuwatir rasamu senadyan ing kono mlebu tanah sabrang yen ana bebaya kang anempuh ing dedalan Abimanyu kang bakal ngrampungi wa. Sigra kala kang tumingal Semubangi wangaruna kadinetrane nganggo rapuk sabaning kukila ringgane goro saketer kidonganing kunglir wuwu sing pinepanca ing katupat durung adol aku saka praja Paranghagni iki lah kok kepapak ana satriya bagus dedeke ngringin sungsang
pengawake Guwaya Teja. Memper kaya sajroning pangimpenku, jenengmu sapa Raden? Satriya Plongkowati ya Tanjung Anom kekasih Raden Abimanyu. Raden Abimanyu? Iya, paduka ingkang kula upadi Raden. Sira sing tuk ing arum ilining memanis hamleber mring kang cipta ding kowe golek Abimanyu nuning nggih Raden bares mawon rinten pantaraning dalu kula tansah kimpenan wewayangan handika Raden Abimanyu kula pasrah jiwaraga dumateng paduka Raden keparenga kula suwita dumateng Raden Abimanyu. Kok ya ana ya, Gong. Wong wedok ngelamar wong lanang dhisik niki. Ayo nek ora ngrumangsani lho. Dara Abimanyu priyayine bagus sing wedok rupane mringis. Piring kesampluk teklek, raine gluwing sikile mlethek kuwi. Kusik to. Kowe kuwi jenengmu sapa lan saka ngendi pinangkamu? Kula mijil saking Praja Paranghagni. Dene wewangi kula Pandahana Sari Raden saka Paranghagni langkar kasinggihan. Bebana punapa ingkang kedah kula wujuti badhe kula sembadani Raden. Paduka nyuwun menapa waton saged sesandingan kaliyan Raden Abimanyu punapa kemawon badhe kula wujuti. Aku ora butuh Mas Picis Raja Brana nanging aku mung nyuwun pitukon wujude Sekar Jatiwasesa. Manut kabar kang sumebar pawarta kang marata Sekar Jatiwasesa mapane ana negaramu Paranghagni. Leres dawuh handika Raden. Paduka ngrasakaken Sekar Jatiwasesa? Iya, aku mung nyuwun kuwi Daunasari. Sumangga kula kanthi wonten negari kula Paranghagni paduka Raden kula aturi methik piyambak Raden. Patine Sang Abimanyu kena ing Cidra Wa Semar iki wis tekan ana jroning Praja Paranghagni sarta wis antuk palilah methik wujuding Sekar Jatiwasesa. Kadose kula sawang nggih teng inggil nika sing diarani Sekar Jatiwasesa. Iya Wa Semar, yen wis kelakon ndak pethik wujuding Sekar enggal-enggal lumayu wae saka papan kene aja nganti Abimanyu rabi kelawan Daunasari kang baku. Sekar Jatiwasesa wis diantuk kinarya syarat Wa Semar bakal ngampil wujuding Jamus Kalimasada.
Dibungkusi mripatku melek diapusi jebule Raden Abimanyu mung melek kelawan kembang jati Wasesa panjenengan melayu panjenengan ngoncati janji tak tututi kowe Raden Abimanyu. Ingkang winuwus Prabu Gorodahana ingkang ngupadi mentare kang rayi Dahanasari yen Cinandra gumricik swarane kinjeng muter-muter kaya helikopter. Panggonku goleki kowe Dahanasari. Waduh, kedrawasan Kakang, kedrawasan. Kedrawasan piye? Aku wis kelakon ketemu kelawan momani ing kalbu ya kuwi Raden Abimanyu. Sekawit Raden Abimanyu gelem nampa katresnaning Dahanasari, nanging kudu nganggo pitukon wujude Sekar Jati Wasesa. Satemah Raden Abimanyu tak kanthi ana praja Paranghagni,
bareng Sekar Jatiwasesa wis dipethik karo Abimanyu. Abimanyu tinggal gelanggang colong playu. Raden Abimanyu tega karo aku Kakang piye? Ancen gue biyen-biyen durung nate tak kandhani kalamun to Sekar Jatiwasesa kuwi mujudake simbol kawibawan adeking praja Paranghagni. Yen Sekar Jatiwasesa kuwi mau ilang tegese uga wis ilang kekuwung lan kasektene praja Paranghagni. Kowe pancen durung nate tak kandhani babagan iki nanging jeneng sira Yayi wis tak wanti-wanti aja cedhak-cedhak karo trah wong Mandura. Apa maneh duwe gegayuhan sambung asmara kelawan tedhak turun Mandura. Sega wis dadi bubur. Digetunana ya ora arep ngowahi kahanan. Yen lakon wis kaya mangkene kepiye munggo becike Kakang tak oyake Abimanyu. Wani nyolong kembang Jatiwasesa padha karo nantang perang karo wong Paranghagni bedah negara Ngamarta. Kresna nangandika duh Yayi Prabu Hayuwa Sungkaweng Tyas lonjong mimis lampahipun melar mingkus napasipun menika Koko Prabu ing Mandura. Iya Kresna wonten wigatos ingkang pundi kok sajakipun nggih aku bantunen ya Kresna aku bantunen. Sekawit aku bakal ngampil wujuding Kalimasada marang Yayi Prabu Puntadewa nanging jebule sakliyane aku bocah karang kadempel si Petruk uga bakal ngampil wujuding Kalimasada. Satemah dredah munggahe panca bakah. Petruk arep tak tamani pusaka Kyai Nenggala lan Lugara lah kok pusakaku loro iki muspra Kresna. Gamanku ilang iki piye Kresna? Kira-kira pusakaku mapan ana ngendi? Mangke riyen to Koko Prabu. Lah kok paduka Koko Prabu ngampil Kalimasada niku mengku sedya ingkang pundi? Krana aku tinangisan Yayi Prabu Duryudana. Negara Ngastina sak mengko lagi ketaman pagebluk Mayangkara kudu diruwat sarana Kalimasada. Lah dene Petruk kuwi nyilih Kalimasada ki kanggo bapake ya kuwi Kakang Semar anggone bakal bangun kahyangan Kresna. Koko Prabu paduka ditangisi Yayi Prabu Duryudana menika janjanipun namung pangreka dayanipun para Kurawa. Awit menawi Kalimasada sampun diregem dening Kurawa tegese Pandhawa sampun boten gadah dasaring negara ingkang dados simbol kekuwataning praja. Waduh ya Yayi. Banjur piye carane aku kudu nebos kaluputan kuwi iki di? Nenggala lan Lugara tinemung wingking ingkang baku paduka Koko Prabu kedah sabiyantu Kakang Semar anggenipun kagungan sedya luhur badhe hambangun kayangan bangun jiwane para manungsa. Ya manut Kresna monggo kula kanthi tumuju wonten negari Ngamarta lewat tepining lepen tempuran ingkang wening tirtanipun. Jago
Tirta saking kutha Sakuradala yen tanah mutusa sang seri Kakang Semar kang prapaning setinggil ngamarta. Inggih Ndara. Kula sampun saged mujuti ingkang winastan Sekar Jati Wasesa Maragage. Aturna panjenengan ingsun enggal tak ampili wujuding jimat Jamus Kalimasada. Nalika Sekar Jatiwasesa sinandhingaken pustaka Jamus Kalimasada ana kaelokaning jagat Sekar Jatiwasesa badhar sejatining wujud Raden Arjuna. Ilah ing sekaring bawana langgeng titah ulun nger Puntadewa aja hayo kaget ulun Bathara Indra kang nyingetake utawa ndelikake adimu panengah Pandhawa si Arjuna. Arjuna bisa dadi wujuding kembang awit pun ulun mung bantu Semar Badranaya kang kagungan niat luhur kepingin hambangun kahyangan kuwi amung pasemon. Semar kepingin nyilih Kalimasada supayane para Pandhawa aja lali kelawan Kalimasada. 5 sing dadi usada ya kuwi dasaring negara. Awit Pandhawa mono wujud babare Kalimasada, Puntadewa kang dadi simboling panembah, Werkudara simbole rasa kamanungsan, Janaka simbol rasa kamanunggalan, Nakula lan Sadewa ingkang dadi simbol musyawarah lan rasa keadilan. Kenang apa sing tak singetake kok Janaka? Krana Janaka mujudake lambanging kamanunggalan. Awit negaramu dumadi saka beda-bedane suku, agama lan golongan. Wilayah uga kapérang saka pulo sing bebanjaran. Kabeh kuwi bakale bisa tentrem lamun negara iki ngugemi rasa manunggalan, rasa kamanunggalan Pandhawa. Janaka kang wis timbul nun inggih Kaka Prabu. Kula dipun utus kaliyan Bathara Indra salin wujud dados Sekar Jatiwasesa ing sedya bebantu Kakang Semar anggenipun badhe hambangun kayangan. Syukur seketi jumurung. Sinuwun punta Semar badhe garis ngandhapi menapa ingkang dados ature Bathara Indra. Janjane kula niki nggih mboten badhe ngampil wujuding Kalimasada kok Ndara. Kula ngampil Kalimasada niku namung damel pancatan kula mbangun kahyangan ngemutaken dhateng Sentana Praja ampun ngantos supe dhateng Kalimasada utawi dasaring negara. Punika kedah digondheli sing kenceng supayane negarane tetep tentrem, kawulane tetep ayem Gus geger Jawi. Sinuwun dhateng Jawi wonten raseksa kalih buta lanang wedok ngamuk punggung Suratamtaha wonten Praja Ngamarta. Kaka Prabu punika jatahipun Kaka Prabu kagem nebus sedaya dosa kalepaten paduka. Ya Baladewa sing ndandhaki Kresna.
negara Ngamarta. Kelakon bisa medhan negara Ngamarta yen bisa nandhingi Prabu Baladewa Nalendra Mandura. Wah, iki wong Mandura. Baladewa den piting wani kelawan Prabu Gorodana. Nata ing Mandura prasasat kaya wis linalosan nata bebayune. Anane mung pasrah sumarah mring Gusti Kang Maha Murah. Ucap. Sakala ana cahya murup sak mrica binubut saking dirgantara. Punang cahya babar geni kang manghalat-halat angobar Sang Gorodana lan Dahana Sari. Dia badar sejatining wujud pusaka Kyai Nenggala lan Lugara. Sampun. Ciling sirwengi Caka lula tatanendra Wumlundung ijening amben Tanget ngonira nalangsa Kaya den pinilara Wong tininggal popo biyung wong tininggal popo biyung susah dadi Joko Lula Rama Pukulun Bathara Brahma ingkang tumedhak hamrepegi kang putra Baladewa ya ulun kang paring pitulung marang jeneng kita kanthi srana ngubarke geni kinarya mrawasa Si Gorodana lan Dahana Sari. Lah kok menika badar pusaka kula kekalih Nenggala lan Lugara liripun kados pundi Pukulun? Baladewa, sayektine pusakamu kekarone ulun ingkang jabel. Nganti tak dadekke buta loro lanang lan wedok awit pusaka Nenggala lan Lugara kuwi sejatine ya kena sinebut pusaka lanang karo pusaka wedok. Nenggala sing wujude dawa kuwi pusaka lanang, Lugara sing wujude mlenuk kuwi pusaka wedok. Pusaka tak jabel krana
Ulun bebantu Kyai Semar anggone duwe niat kang luhur mbangun kahyangan, mbangun jiwane para manungsa. Nyatane jeneng kita Baladewa sekawit belani Kurawa lan ngentengke gegayuhane Kyai Semar sing dadi pamonging tanah Jawa. Apa maneh jeneng kita Baladewa bakal mateni Petruk nganggo pusakamu. He Baladewa, apa jeneng kita ora eling nalikane ulun menehi pusaka kekarone iki marang jeneng kita? Ulun wis meling pusaka iki kanggo srana memayu hayuning bawana. Njejekake lajering kautaman. Ora kanggo srana sewenang-wenang. Waduh, kula nyuwun pangapunten Bu kula awit saking putunging raos cubluking pangertos ngantos Baladewa tumindak ingkang nalisir saking bebener. Pusakamu kekarone wis bali gunakno kanthi bener becik. Njaluka pangapura marang Kyai Semar. Muga-muga kanthi Baladewa njaluk pangapura marang Kyai Semar kang dadi simboling wong cilik bisa dadi srana guyub lan rukun manunggaling kawula Gusti. Manunggaling pejabat kelawan rakyat sentana kelawan para kawula. Sampatria anak untung guyub Rapa arancak katon siga sinaya anu miroka Sampatria anak untung guyub Rapa arancak katon siga sinaya anu miroka Baladewa sing luput pranyata luhur gegayuhanmu Kyai Semar. Kastobrata Brata